Mergo harus didongake. Beliau itu termasuk manusia yang tebal imannya. Iya. Makanya aku sering ngonceki apa to tegese tasakuran. Nggih, napa nih? Takui tandanya orang yang tebal imannya. Jangankan diberi rezeki, diberi penyakit pun tetap bersyukur. Karena Allah menguji umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Nggih, leres. Makanya dia bersyukur. Pokoknya titikane gampang. Wong sing bersyukur pun imane tebal. Ning wong sing imane ora tebal ki titikane gampang. Napa? Katungan nglipar. Ya. Sak brayut ageng kalian Pak Haji Hanafi. Rikala semanten nimbali. Ya. Kowe yo ketemu ora pas kaya aku turu. Oh iya. Ora apa-apa kan. Iya. Matur sembah nuwun. Mugi salam-salam kagem warga masyarakat wonten ing Kalurahan Pedalangan Banyumanik Semarang. Ya. Kagem sedaya pamirsa YouTube live streaming mboten kata lumban ugi kagem keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya. Lan sedaya grup Pandagyu. Ya. Matur nuwun ya, Nduk. Ya. Wah, seneng iso tekan kene. Ya. Kowe nek arep reti apa? Aku neng transit mau awor sinden-sinden. Wah. Apa kowe iki? Nyolongi kosmetik. Oh. Tak nehke sapa? Tak nehke tak dol neh kaya aku. Iya, wong isih anyar-anyar e. Iya. Karo Mas Oki kae mau. Iya. Ora neka-neka ya nduk karo kanca dhewe mosok ya arep dipangan kok ya ora mangun. Iya. Aku jujur kok aku ngomong jujur lah wong mau ki ngopo-ngopo ora ning transit ya ora ngopo-ngopo. Iya, heeh. Wong ya guru Gojek, iya karo ngomong keleke wong. Ora ngono kowe ora ya mung kanggo guyon kok, Nduk. Iya, Matur nuwun. Ya. Bengi iki bintang tamune wis rawuh. Sapa? Jane Mbak Niken Salindri wis lenggahno ing kene. Iya. Mau jam 10:30 wis munggah panggung. Wah, nganti gawe geger para pamirsa. Geger iki mergo saka senenge iso mriksani langsung menjane Mbak Niken Salindri. Iya. Mau esuk apa mau sore awan mau rak tekan kene. Iya. Rombongan bis sindenku rak jenenge ya Mbak Niken. Iya. Lah ana ibu-ibu ki ngruyuk Mbak Niken sing sinden kuwi. Iya. Kowe Mbak Niken sing tak apali mung Mbak Niken. Iya. Ning transit iki critake engko gelo apa ora ya? Engko nek aku udu Niken Salindri ya ora. Tiwas jebule udu. Ha ya ora apa-apa. Niken Suprih kuwi. Iya. Ya ngono kok, Nduk. Iya. Matur sembah nuwun. Bengi iki Mbak Niken ora dhewe. Iya. Nanging dikancani karo pepundenku. Sapa? Mbah Gareng Semarang. Oh iya. Bapak Damar. Udu Bapak Damar. Iki Mbah Damar. Oh ngono. Iya, Mbah Damar. Iya. Mara tuane Mbokne Damar. Oh iya. Iya. Wis rawuh kabeh. Iya, diaturi munggah panggung ya, Mak. Iya. Pelok, Mas. Ya, rak sepoti ayo, do dicekel tapi dhewe-dhewe. Kok sik sing ngulungke bakso seleke sik. Jeruk karot adune. Monggo jumeneng Mbak Niken. Kalian Pak Si Gareng Semarang. Loh. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu ki. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah sae pangestune panjenengan. Nah, nggih, sae wis sae sak apa-apane. Nggih, waduh niki dereng tepangan lho, Mas. Heeh. Anu salim riyen no. Oh, nggih, nggih. Ya, salim dulu kita. Yusuf nami kula Yusuf. Niken, iya waduh.
Neng gone YouTube ki kaya apa ya? Kayak tak kira ki kaya apa jenenge? Ireng ngono lho Mas sampean ki bakne ki manis ya. Ireng tenan. Nyapa tekaning kono ki? Ora aku ki jujur ya. Aku saiki brahmana dadi ora arep senggol gepok wanita. Sing arep mbek sampean ki ya sapa mau jenenge tepangan kok. Ora ya ora apa-apa. Sampeyan ki tasih sekolah napa? Pun libur niki dadi mayang Lah, niki. mboten. Maksudnya masih duduk di bangku SMP apa SMA apa kuliah gitu loh. Ya masih balita. Tenanan Mas. Aku kula SMA. SMA kelas? Nggih, kelas 10. Kelas 10 iki berarti kelas 1 1. SMA nggih. Nek jenengan kelas pinten? Kelas 3. Oh SMP. Nggih. Oh nggih. Oh. Aja digathok-gathok ning kok netizen dong. Nesu kabeh. Kandhane kok. Iya, sugeng dalu Mbak Gareng. Wis tutuk-tutukno kono. Nek bae lah. mikir riyen kok. Bae iki ngosik, bae ngosik lho. Ora, aku wis rumangsa expired tok. Mboten ah. Ya, Daluwarsa. Ngene lho. Sok Ken, adik bubuk ya. Lah piye Sabar, kan jenenge namanya juga sayang. Ya sayang ora gathok ngono kuwi kok. Sugeng dalu Mbak Gareng. Uripmu ki lak lagi wae. Nggih. Kok lagi bae wis pulung wis menek pirang-pirang tahun. Iya nek dibanding aku, saiki akeh jebakan Batman. Lho, Jebakan Batman contohnya piye? Ngati-ati Nggih. ya. Ketoke disawang ki nyenengke. heeh. Diombe ki ya enak, ning ngantem cengel gini lho. Siapakah itu? Kaya minuman keras kae. Minuman keras iki luwih kuwi enteng, ki wis wah, ngati-ati iki ketoke kok ngene, kowe kepengin ngerti. Heeh. Kowe kepengin entek sawah entek omah ya iki. Kok kaya slot. Wong urung pengalaman kepethuk wong wedok ayu pisan kok terus bebeki. Sinten lho sing bebek sapa lho? Ya wis meri yen ra bebek meri. Lah ya aku ra piye-piye kok ya ora. Sabar, kepethuk wong wedok ayu ki sabar. Konone sing sabar, akune sing ra sabar. Arep ngopo? Konone lo meneng ae aku sing nyesek kok mau. Wih. Pengakuan saka kono dhewe. Oh dadi ki mau sing ngoyak kowe to? Aku. Terusno. Tak pikir sing ngoyak sing lanang jebul sing Ora. wedok to. Aku kena ya pirsa dhewe, cedhake rene aku ya rene-rene. Kene lho. Apa? Apa-apa ki disesuaikan karo awake dhewe nyambut ning ndi, nyambut Nggih. gawene ning ndi. Nggih. Iki nyambut gawene iki ning Pengrawitan. Nggih. Kelurahan Pengrawitan ki lak. Iki niki kelurahan ndi? Pedalangan. Ayo dalang iki gur siji Pengrawit ki akeh kok. Nggih. Dadi ning pedalangan ki nggone wong seneng seni. Nggih. Nggih. Jadi samu barang harus dilandaskan oleh seni dan budaya. Leres. Aja wah tekodok terus kowe dhewe ya ngono. Ngapa? Jaga martabate bae. Ngapa? Wong Pak, aku ki biyen ra tau ngono kok kowe terus saiki weruh iki Lah terus piye lho carane kenalan ki? weruh Yusuf kowe sik weruh-weruh. Wah kowe urung tau weruh nom-nom aku kok. Wah iya. Bagus tenan, heeh. Tenan. Weruh Yusuf kowe wis kedanan weruh aku nom biyen mutah-mutah kowe. Tak kira nek saya Lah ngene kok iki iso jangan. Nek bener. Yusuf itu nabi yang terkenal dengan kebagusannya, ketampanannya. Injih. Jadi ora elok ora mokal yen kowe tertarik karo Mas Dalang. Kandhane kok. Kae ora disebut Ki Dalang ning Mas Dalang, disingkat Masda. Ning jane Masda kelarangan kae. Kae tingkatane ya Luxio. Pajero aku. Wah. Pajero. Pajero aja mbok Pajero, bar ngedol Pajero aku. Urung ikhlas ceritane. Nggih. Ya ki Radi mriki Pak De, radi mriki. Ya. Dicelak mriki. Lah, Ora ketok nek ngono ora ya ketok. ora ketera. aku rumah sawu kaya main ning jero sepur ya. Lah, Penontone kaya numpak sepur kon gerbong. Nggih wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah dipun timbali teng tlatah mriki melih. Lho, pun ping pindho? Oh, kula pun bolak-balik, Oh, Mas. alah. Ah, aku
gareng gaul kok. Daerah pedalangan kene iki khususe apa iki dalan infus iki. Iki lak gang infus to. Kok iso gang infus? Takono iki alamate pundi, Bu? Lah ya Tirta ki banyu, Sada ki obat. Banyu sing mangandung obat ki infus. Ya. Ngono, iki infus iki Tirta Usada ki sabaku. Nggih. Heeh. Nah, iki kene kecamatane Banyumanik. Nggih. Yen sebelah kono Temlempar. Temlempar. Nek daleme panjenengan Temlempar ki Tembalang. Tembalang. Lah ya Balang ki lak lempar. Ah. Tembalang kok yo Oh, temlempar. tembalang, balang-balangan ngono ya Nah, ya maksudnya. yen kecamatanku Penguwisan. Pengui Biyen pedurungan bareng aku wis manggon ning kono dadi Penguwisan. Ngono. Marai bocah saiki ora tau piknik. Healing to, healing. Ayo ben gaul sithik kaya ora. Healing. healing ning endi mau healing ngene iki tanggapan ngene iki wis padha karo healing lho, Dik. Kandhane Oh, kok. ngiras-ngiros ya. Heeh. Iki lho. Aku mula kepengin dadi dalangi ngene iki. Ngapa? Pokoke angger wis jejer siji adekan pertama terus udah tudut tok ngene iki. Kamangka jek cilik ya, ya wis udut ya. Loh, ning cilik umure ning iki ora akeh lho. Bahkan arang-arang bahkan 1001. Heeh. Orang sing kewahyon kaya Mas Yusuf. Yusuf iki. Ya iki. Dudu sanak, dudu Pak kadang aku kaya nonton almarhum lho. Almarhum sinten lho kok? Almarhum Seno Nugroho ki jan plek kaya kowe. Inggih. Wis, Leres gitu. ndak muga-muga nggon ngonone aja tiru ya, Le. Nggon ngono niki apa, Pak? Sesuk tak kandhani ya. Boten konangan wong. Iki kewahyon, Nduk. Dalan Nggih. kewahyon ki ya Mas Matur nuwun. Yusuf iki. Inggih. Lah ming kula niku jane ming Alhamdulillah. tiyang ajar ming nyoba-nyoba lah kok. Ndelalae dipun tampi dening para masyarakat mriku ya alhamdulillah kula syukuri, Mbah. Niki na saestu lho, Pak De. Ngefans sekali kula kalih Mas Yusuf niki. Wah, aku sing Sapa, ngefans Mas, karo sapa? jenengan kok. Aku ki ngefans karo Mas Yusuf. Aku jane yo ngefans ning terus dadi ora ngefans. Dan nyapa? Lho. Ora tau ngejak. Padha. Ya lagi iki tapi sing ngejak ya sing di omah itu. Sing ngejak Pak Hanafi. Pak Hanafi ya. Untuk Mas Yusuf dhewe ya. Wah Yusuf ora tau ngejak. Ora tau deh sing dijak wong kono kabeh. Kamu kok tenan lho. Ngene Mbak Nikan. Nek kon ngejak kok anu WA, calling WA wae. Aku nek arep kontak iki wayangane kene ayo melu ngene. Ayo. Tak omongi ya. Pripun? Aku ki yo mantan mafia. Heeh. Dadi jurus-jurus ngono ki aku wis hafal e. Perkara job kok njaluk WA. Ya WA manajere wis. Kowe ngejak niken melalui aku. Oh nggih, siap. Lah ngopo kok gak WA-an aku dhewe? WA-ne Mas Yusuf dikene WA aku ngono. WA aku kan ngebokke WA-mu ngono. Lah WA aku Lah WA-ne sampean wis bosok no. Kedaluwarsa ta. Wis ganti ya, nomere ganti. kowe iki bar tak gosok minyak zaitun. Wah, aku omong karo bocah-bocah ngene iki. WA de WA. Lah ya WA. WhatsApp kuwi lho WhatsApp. WhatsApp Wah. ini ya memang WA ki WhatsApp. Ya. Dadi ning tembunge aja WA-mu dilebokke WA aku. Lah Mas Yusuf sing ngomong ngono lah kan aku WA aku dikene nggone Mas Yusuf, Mas kan nomere sing diwandha kuwi malah lebok-lebokan apa? Lah nglebokke nomor nang HP kok. Loh. Lah ya sampean berarti sing salah paham ya. Tuwek salah paham. Ndak boleh berpikiran kotor. Itu namanya Victor. Pikiran kotor. Kira-kira WA-ne budemu sik iso tak leboni mbek aku. Lah kok teko budheku barang. Lah aku ki wis tua ngerjak omong kaya ngono ki ora genah pikiranku le. Ngene lho. Kita tuh di sini ikut bersyukur karena Pak Hanafi telah membuka tempat kos. Apa? Soale kowe yen malaria mbok aja nampa job. Wong jak omongan menggeh-menggeh. Lah, Ini dibuka untuk kos-kosan yang ketiga. Waduh. Capture 3. Non Capture 3. Sik. Pak
Pakde radi mri. Rene bae Pakde. Kowe engko yen ning kono ora dibayar malah bayar lho. Kene. Aku kepethuk niken iki sesuk kok bali 20 tahun kepungkur. Dhuwure padha, dhuwure. Nah, dhuwure padha ning ya iki ikut bersyukur Pak Hanafi telah membuka tempat kosnya yang ketiga. Alhamdulillah. Karena yang pertama itu di daerah ya ra kleru lho Ki. Nggih. Sing kos-kosan pertama kuwi dideke ning daerah kira-kira kuwi. Kuwi mbok menawa Oh piye to jane ngerti tenan apa ndak? sing duwe iki Pak Hanafi aja takon aku. Sing genahe teng pundi? Wonten pundi, Pak? Mantasi. Bekasi. Lah ya bekas ki mantan. Wah, Mantasi terus yang kedua ki ning BSB. BSB ki ya Semarang uga yang ketiga sini. Oh nggih. Wah, alhamdulillah. Jenenge Jelita. Kose. Jenenge Jelita kuwi tegese ana. Napa? Apa? J. J ki jelas ini tempat untuk kos-kosan. Nggih. Li. Aku suka li. Liku mami. Maksudnya terjemahane sampean li, ndek mau ya apik ngono lho. Kok bengi budemu tak takonane. Seneng apa ora ya? Lihatlah betapa bersih dan rapinya tempat itu. Lan elok Taki tampak nyaman dan aman untuk tempat kos. Tepuk tangannya. Itu Jelita. Jan meletik tenan. Lah aku ki ning ndi kulino ngonceki ya. Oh ngonceki jajal Pak Hanaswi. Pak Hanafi, nuwun pangapunten, Pak. Topadake sabun, Mbak. Hanafi. Haki halal semua harta yang dimilikinya. Nah, Nafasnya untuk beribadah. Nggih. Fi. oh ya fi. Iki ora gadang sing muni fi iki wong ayu ya tak lek. Finansialnya sebagian besar untuk sedekah. Luar biasa. Alhamdulillah. Ngene iki ya sedekah dana rasa gawe tontonan nyenengke piyayi kene. Betul. Wow. Iki Yusuf. Nah, Sup. Enggak you. Ye. Yune yang ngerti sup iki lho, sup iki sup ayam apa sup apa? Yusuf, ki yuswane isih muda. Sup. Su ki su mateni Su. fe to. Su ki sugih sanggit, sugih carita mergo dalan. Amin. Nggih, terus. Fi Fi. familiar bocah. Niken. nah saiki dionceki iki. Salindry. Niken Salindri. Sik niken tak oncekane sik ya. Dionceki ning kene. Ya aja dawa-dawa niken wae Ya lho. niken. Heeh. Niken. Nengetke napa? Niki niate ning di papan hibur sing mirsani. Nggih. Ken. Ken napa-napa purun waton dibayar. Oh iya. Wah, ya tidak semurah itu Ferguson. Maksudnya dalam kata Ya ndak mau aku. Sik. Emang gue cewek apaan? maksudnya dalam rangka menghibur di atas panggung. Jangan kok nyanyi kowe jatil ya oke, apa wae oke, suarane apik, pawakane becik, rupane ayu. Lah gurune sapa sih? Embuh. Lah, Lah gurumu sapa? sampeyan no. Engko darake aku sombong kan. Aja diketok-ketokke. Wong anak kowe bodho kok kowe pinter. Anak kuwi malah blas lho, ora iso nembang, ora iso joget. Amarga mboten diturunke kok ya. Pakde. Apa? Iki ndongakne kagem Bapak Wi. Hanafi kalian Ibu Hanafi. Nggih. Nggih. Nggih didoakan semoga semakin jaya selamanya. Amin. Sing penting sehat selalu, panjang umure. Betul. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah rolokaning malah kebak. Nggih. Mergo harus didongake. Beliau itu termasuk manusia yang tebal imannya. Iya. Makanya aku sering ngonceki apa to tegese tasakuran. Nggih, napa nih? Takui tandanya orang yang tebal imannya. Jangankan diberi rezeki,
diberi penyakit pun tetap bersyukur karena Allah menguji umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Nggih, leres. Makanya dia bersyukur. Pokoke titikane gampang. Wong sing bersyukur kuwi imane tebal. Ning wong sing imane ora tebal ki titikane gampang. Napa? Yen wong lanang semakin kaya semakin nakal. Ning yen wong wedok semakin nakal semakin kaya. Ya padha wae kuwi. Ya ora padha. Bentene Kok napa? iso? Ya kuwi profesine beda. Wis pikirin dhek wah ya urung nyandak marai. Nek aku nyandak kok aku. Oh nyandak. Nggih. Oh ya nakal berarti kowe. Dadi kuwi sah-sahnya kalau diketahui orang banyak seperti malam hari ini Pak Hanafi syukuran sing mengetahui orang banyak. Kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan ini tirakatan. Nggih. Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Ini tetap walaupun bagaimana manusia itu diperkenankan untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Leres. Ngono. Ya, Ngerti ra? nggih. Ku perkara ngene iki syukuran iki gaweanku. Tak syukuri mlebu gethuk barang ngene iki mau tak syukuri pokoke. Mlebu gethuk apa ta? Gethuk kuwi sumbere lagu. Oh, sore-sore Padang boleh. Kuwi sumbere lagu campursari. Heeh. Kowe campursari apa? Sing biyen aku apa sing suwe ora tau metu. Nggih. Heeh. Kuwi lagu apa? Gethuk liyane gethuk apa? Campursari. Liyane gethuk nganu. Sing suwe ra metu-metu. Apa? Sing suwe ra tau metu ki nganu. Aja dipleroki. Ngono-ngono kuwi ta? Aku kuwi lah ora lagu campursari. Oh iya, Deng. Apa ya? Wis sesuk nggo PR wae. Nggih. Kok mikir ngenteni mikirmu kok suwi men. Oh, Jam 12. Jam- Santri pekok, mangku purel. Apa? aku ora tau tak apalke. Mangku purel ora tau tak apalke. Mangku mbok demu wae kabotan kok. Mangku. Wis bakune iki sumbere lagu. Nggih. Nah, mula kudu diwet-wet. Yuri-yuri. Biasane lebih apa kuwi lebih awet lagu-lagu. Nggih. Buktine nganti saiki gethuk ya tetep metu. Nggih. Ngono. Nek nggih enten sing suwe ra metu-metu nggih enten. Wis biasane ora cocok. Kowe Kowe arahmu arep ning ngono to. Perkara kok ngono wis sanggitku le. Nggih. Ya, Nggih, Ken. Iya. Iki piyayi kene iki. Mau izin Mas Yusuf. Monggo. Iki nang kene iki ngenteni suara Niken karo Nggih. polahe Niken. Ah, polahe berat-berat apa jenenge? Kok berat? Lah ya kowe. Emoh to. Apa? Nganu bae, Mak. Apa Pak De? Sing suwe ra tau Banyuwanginan mawon. Oh nggih. Banyuwangi iki kadohan kene iki Banyumane. Sing cedhak wae aja Banyuwangi. Paling ado ya Banyu Biru ngono lah. Apa kuwi nggon apa? Kuwi ya nggon desa, kecamatan. Ah nggon ngono kuwi ngono. Heeh. Sing lagu kira-kira kowe polah apa? Ya kuwi Banyuwanginan wae. Kan aku teko Jawa Timur to. Nggih. Iki termasuk Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya, diparing sing kasar wae. Nggih, monggo. Napa tembange? Sing kasar. Mayat mayon. Sing kasar aja halus Mas. Yen halus Anu. ki halus ki ya siwir. Plinthi. Nanireno. Tulun dandan, tulun ndak kleru ya, ora ngono ya. Ora. Engko sampean sing Sampean sing gunung. ngumpul ngono kae lho. Oke. Ya, ya. Ya. Saben bengi. Tony, kowe lindik sing nah Tony. Sapa pegedermu jenenge apa? Hayu, hayu. Ayo. Kok Tani? Tony Suhayu. Oh ya. Kuwi ceking kok ya jenenge. Nggon Ronaldo Wati kan. Mambiat mayan Aja dibalik, aja dibalik. Sik Mas. Tak ngematke sik.
Lah ngapa ki ngematke iramane. Ngematke sing ngarep apa sing mburi? Ngarep ra ketok. Aku sak entuke kok. Ora pas. Ngene iki lho angger aku ora tau mbok jak ngene iki ora tau. Ora Ora sok tau kompak. sepel. Kene lagi ngeden kono wis blok sajake kok. Sing joget aku kok sing nafsu kowe to, Mas. Ora ngono, arep dipaske jenengan obah wae kok. Oh, kudu ora entuk obah ya. Oh, sorry, Mek. Kudu obah wae ya meleset. Iya. Suarane Wong edan. Tak kira ngendangi itu. Sapa kae ora jenenge sapa? Loh. Sukir. Sendang gitu. Sukir. Sukir. Ya. Loh. Sukir karepane pecel. Ya. Gandeng belam biangan. Si pinter canan sukir kae. Wis. Wis, engko tak jak ning KBRI le. Loh, ngapa? KBRI. Napa niku? Kali Bandeng belok kiri. Wong takon dalan. Urung ngerti sesuk kowe tak jak dhewe kok. Oke. Ngerti ku ming Bandung. Ya. Nyeram biai nosan Iki lho aku lagi iki lho mekekeh kok anjlok iki lho. Bedah. Ngene iki lho. Ngene iki mak celeng. Gampangnya angger lek pokoke jegleng aku ki penak. Aku krungu mak klothok. Apa kae? Rumangsamu nggonku ki kaleng ngono ki. Ora mak klothok ki swara panggung ki lho dinjloke ngisor. Aduh. Mangsamu apa aku ning ndi gembol omplong piye. Mak klothok lho. Lato-lato. Pianyu wangi Pas. Wih, miring ngene nak, miring. Kowe kok apa-apa enak terus Mas. Ayo dene apa-apa dirasake ya mesti apa-apa enak. Ning sampean ki rada lemes lho garai. Kok iso? Wis tuwek. Mo kuwi mergo sok ora sok ngunjuk jamu tetes herbal biomoringa. Aku yo jane iki arep kepethuk niken ki harus ngombe pil anu kuku Bima. Kae minuman kok ya ora pil kok ya. Hah? Kae minuman ora pil kae. Oh, minuman. Minuman. Lah mau dikei karo bojoku nyoh ngombe sik. Apa kuku Bima? Tak ombe katut sak jempole. Ayo ngene iki ta iki. Iya. Pak De, aku karo sinden-sinden ki dong guyu apa? Apa? Sampeyan ki wis tuwek ya to? Heeh. Wis mambu lah kok dirubung laler. Ora ngawur lho. Ora ngawur lho. Wong sing dirubung laler kuwi malah umure dawa. Mergo malaikat pencabut nyawa arep jikuk mambu. Mundur ora sida. Malah sing wangi-wangi iki cepet. Wut. Oke, iki wah urung tau terjemahan mati. Anda, Ayo. maksudnya iki mambu rong ados ngono kae lho kan.
Biasanya go ngaduke kan ditemploki laler ngono. Aku ki mau ngerti yen pasang aku bengi iki kowe iki banyu rongkol tak entekke dhewe. Lah ngopo? Loh, ngono aku ki banyu lak suple, Mas. Nggih. Loh piyayi ki mandi banyune tuku. Nek jenengan yo tumbas. Tuku lho wong kene iki piyayi kok dagelan mampu. Wadake ecek-ecek. Iya ya. Adus mergo ya pame mati. Wong kok senane nek sak ana-anane dirubung laler ya tetep kudu gelem. Iya nah. Mergo anane goraku ya. Aja cengenges-cengenges iki golek duit lho iki. Golek duit kok cengenges-cengenges. Iya. Lah jane golek duit ta dhewe iki yang nglawak lho diguyu kok. Ya dilanjut. Orang ya. Aja mbok tukno. Lho, mojot jarike mojot. Ngelet-ngelet. Gumelayaring Taman Sari Noswan Tara Nggih, monggo tembange. Gerajakan nggih. Iya. Iki. Wah, wis buka sik jarike. Ndak. Ayo, Dek. Raino
Matur sembah. Alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Yusuf. Suarane yo mahu. Iya. Iya, Mas. Iya. Matur nuwun. Iya. Tes, iki salah strategi. Salah strategi pripun? Main ning Semarang iki kutha panas. Mas yo kene iki tempate dhuwur. Nggih. Ning panas. Lagune sepisan kok iki engko sedok engkas gledek kabeh. Dagang aku bobor. Pupure to? Pupure. Ora niku tak takon niku le putih niku ngangge napa? Putihe ngangge napa? Putihe jenenge singwit. Siwit. Kowe mesti takon singwit iki apa ngono lak. Heeh, Singwit iki tukune ning toko bangunan. Anu semen putih to? Dudu. Lah napa? Iki yen dikeki tiner dadine cet. Cet. Kuwi miturut sing dodol. Nggih. Iki tunggale sing dienggo mulas-mulas ngene iki lho, Mas. Oh, nggo ndasari biasane. Nah, iki singwit. Nggih. Iki tak ganti rego larang ya ora apik ya sing ngene iki. Natural ning dadi nyeni. Nggih. Nadyan resikone ya yen kempringet kaya bengi iki. Mboten napa-napa lah niku amit sewu nggen niki pun dledek niku. Lho ya ora apa-apa ki ngetokke yen nyambut gaweku ki ora Totalitas. Ora total tok ya aku wae ya tergantung kok total. Heeh, nggih. Dadi nyambut gawe ora separuh-separuh, harus penuh. Ning ndi? Jo. Niku nguyuhan kok, Mbah, niku nguyuhan tenan. Mbok sok meneh dicopot nyambut gawe. Dasare niku nguyuhan. Ya wong jenenge manusia kok. Ning pancen saking senengku ditimbali Pak Hanafi sowan rene iki wah luar biasa. Tak katok-katoke tur dasare ya suwe ra tau sobo Semarang, Mas. Nadyan iki kuthaku dhewe ning aku pentas ning Semarang iki ora mung arang-arang, lete aduh. Kebanyakan malah teng luar Semarang. Ning luar Semarang. Menika luar biasa pancen mendunia dan menasional menan menika. Ya ora ya wis cukupan ngono wae. Aja dhuwur-dhuwur kok ndak kejungkel. Nggih. Ya ning paling tidak masih ada seperti orang-orang seperti Bapak Hanafi, Piai kaya Pak Hanafi disyukuri. Alhamdulillah. Apapun bentuknya, apapun yang terpenting perhatian beliau kepada kita semua. Leres. Selamat untuk pembukaan Jelita 3 di wilayah ini. Nggih, matur sembah nuwun. Anu, kula ki ngefans sekali panjenengan kecilik lho. Zaman 2012 panjenengan kemutan mboten nalikane nderekke Ki Haji Anom Surata teng lapangan balapan. Balapan kae. Heeh. Kowe wis lair? Oh lah iya ampun. Wis ana to? Lah kula ki nonton mriko, ngasih tuku kaset bajakan niku. Tuku bajakan kok sombong. Lho kan kula ngefans kali panjenengan ngoten lho. Ya ngefan saiki ki laris yo ajak-ajak. Nggih. Wis pokoke kula rekomendasi ngene. Aja omong gareng ki larang. Nggih. Larang kaya ngopo yen seneng ya tetep dituku. Leres. Murah kaya ngopo yen ora seneng ya dikele-kele diguang. Nggih. Lah kaya awakmu ki yen kepengin iki ora iki mung cerita. Nggih. Dalang ki yen kepengin laris mudak regane. Nggih. Kuwi ngejak aku. Niku anu pun terbukti kathah niku. Wes mergo iso nggo strategi ngundhakke regamu kanthi gondelan dagelane. Kuwi strategi dagang. Oh, wow. Misale niki pinten Mas teng Semarang 100. Lho kok larang timen kali Mbah Gareng. Nah, ya ra. Nggih. Kuwi gene kowe ya wis pinter ngapusi. Dadi Mas tak yani sebul mau ngajari ngapusi. Lho apus-apus ning lek apus-apus sing sembodo. Artinya dijoli karo karya. Nggih. Mula tak pujekke kowe aja mung dadi dalang laris, kowe dadi dalang sing payu. Amin. Apa tegese laris karo payu? Laris kuwi sesasi tanggapane iso 30 dina. Ning entuke gur 10. Ning yen payu sesasi tanggapamu gur 10 kali, ning entukmu punjul saka 10. Nggih. Mula dadi dalang payu. Tak kira nek mula dadi dalang larang ngoten. Larang kuwi
kata kasare, kata haluse payu. Larang. Larang kuwi urung karuan payune yen payu kuwi mesti dituku. Nggih. Ngono. Nggih, Mbah, nggih, Mbah. Nggih. Nggih. Ngene tak ajari ngene ora ngejak meneh sesuk santet tenan kowe. Tak balekke. Tak balek. Aku pindah alamat tok. Balekke ngendi? Ah ngono kuwi nganti kaya GPS kaya HP. Ora iki yo mumpung ketemu kowe kok, Le. Leres, Mbak, leres. Ya aku ki saiki ora dagelan statusku. Lah napa? Ning dinggon aku statusku saiki dudu dagelan ning baby sister. Loh, Momong salindri, momong kowe iki lak baby sister. baby. Oh, Bayi iki, bayi. Bayi-bayi. Nggih. Kowe urung lahir ki aku wis wah nakal wis. Nakal. Wis bolongi apa-apa. Pokoknya ada kesempatan, siap. Ada ragat, ada kesempatan. Nih alhamdulillah karo Gusti Allah diparingi dalan aku mertobat. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, mertobat, muga-muga ora kumpul wong-wong kaya kowe iki. Loh, jare kon ngejak. Ya nyambut gawe ning hariane dhewe-dhewe. Nggih. Aku ngerti kowe iki nakal-nakali kelas 1 SMA iki nakal-nakali. Andane kok. Aku tuh kaya ngaca awakku dhewe. Pripun? Aku biyen SMA kelas 1 SMA biyen rambutku semene lho, Le. Nggih. Yen mlebu sekolah niku tak ore ning jaba klambi karo kepala sekolahku rawani nyeneni. Gareng aku biyen wisan. Nggih. Reng, klambimu aja apa rambutmu aja tokke marah-mari kancane. Oh nggih, Pak. Tak lempit lebokke mburi apa jero klambi. Klambi nggih. Bleng ngene. Kok tekan kelas ore meneh. Ndayune dhisik ya. Ora caturan. Guyon Bang. Ah, ra iso, kowe kebacut. Jagoan iso guyon ki terus arep dadi. Aku biyen aku ngapusi golongan kok ngono meh katut kok. Nggih. Jadi niki alam-alaman Mas mumpung ditimbali Pak Anapi dipirsani piyai pedalangan. Leres. Panjenengan dalang muda yang potensial kula dongake minimal bisa menyambung keberadaan wayang kulit di Indonesia ini. Nggih, amin. Ya. Wonten mriki menika nggih. Wonten ing Kalurahan Pedalangan menika ugi berbasis agama. Wonten mriki wonten pondok pesantren. Nah, panjenenganipun Bapak Haji Hanafi menika ugi asring apa ngaji ngalah berkah kalian Habib Lutfi ya. Makanya ora ketang sithik aku yo siar. Nggih. Yo kaya sing tak omongke. Selagi masih muda mari kita beribadah yang baik dan benar. Leres. Berbuat pun berperilaku pun yang baik dan benar seperti sing tak katakan dulu itu. Nggih. Aku menguraikan kata mati iki ujube ora nyumpahi ning kepengin ngelingke bocah nom-nom. Nggih. Ngono kaya kowe iki kudu ngerti tegese mati. Napa niku? Mati iki hurufe apa? M. M kuwi manusia semua mengalaminya karena itu takdir, ora ana sing iso selak. Nggih. Ya ora? Leres. A. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. T. T iki sing penting mbok rungokke. T. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Oh nggih. Ini semua rahasia ilahi. Nggih, wadi. Mas yo kowe iki isih nom kudu beribadah mergo sewaktu-waktu kowe bisa ditimbali. Nggih. Ngono kok dareki nyumpahi. Mboten nyumpah niku ki apa pitutur sing apik ki pepemot ngaten lho. Nah, mula niki sithik-sithik ndelek siar, Mas. Nggih, Nggih. Nggih niki diderekke kali sinden-sinden panjenengan sinten mawon niki? Ah niki saking mriki. Mangkenalan dhewe saking mriki niki. Mbak. Mbak. Kok sik njipuk mik. Oh. Nami sampean sinten? Kula Anggi. Sinten? Anggi. Anggi. Mbak Anggi. Anggi orang-orang bener. Omahmu ndi, Nduk? Kula Gunung Kidul. Gunung Kidul, tanggaku niki. Gunung Kidul. Nggih. Aduh. Saya sekolah. Pun lulus. Wis lulus saka ngendi? Saking sekolahan.
Lah iya apa lulus kok sumur? Apa kleru ning jawab. Lulus to. Lulus ki maksudnya lulus sekolah SMA apa lulus universitas? Ora. Apa lulus SMP kok lulus ke sekolahan? Ora ana lulus kok sumur ki. Lah kula nggih mboten. Sekolah ngendi, Dok? Biyen. Saking AKN. Oh, AKN. Ngertos? Kuwi apa kuwi? Pripun to? Ora ngerti. AKN ki apa? Akademi Komunitas Negeri Seni dan Budaya Yogyakarta. kuwi bangsa apa kuwi? Loh, sekolahan perguruan tinggi. Wis ngerti sekolahan. Tegese jurusane iki apa? Spesifik. Seni. Spesifike seni. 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 Oh, ya. Iki pas ya. Lulusan seni saiki dadi sindene Mas Yusuf. Nggih. Nuwun sewu. Wis di bojo apa rung? Dereng, ajeng madoske napa pripun? Loh, timbangane goleke alung tak nggo dhewe. Ajeng nambah napa? Lho wong jodoh kok kon goleke, jodoh kreativitase dhewe-dhewe. Wong sing mampu aku gumantung mungsuhe kok. Nganggo obat ya. Obat abit. Ya, Sing kono sing. jenengmu sapa, Nduk, sayang? Ya. Nek iki bojone wong wis. Kula Yanti. Yanti, saka ngendi? Saking Gunung Kidul. Kowe ya sekolah mau weton mau. Sekolah. Kok ngendi, Nduk? Lali kula lapon dangu. Ki dhisik SMP, lulus SMP ora gelem neruske sekolah milih rabi. Kreatif to? Sik ora ditakoni sekolah ngendi kok lali. Kowe mbiyen sekolah apa mendem? Lali kok pon dangu kula. Oh wis lulus. suwe. Nggih. Kan statusmu saiki di bojo. Status. Pun. Wis di bojo? Pun. Oh ya wis ganti pilih. Aku yang ngomong-ngomongan karo wong di bojo ki wedi yen diarani nerak pagrayu. Mboten napa-napa iki kan profesionalitas. Kerja. Profesional ya wong liya bojoku ndak mau tahu. Ngene iki tekan omah gecek aku. Disaduk ya. Saduk. Jenengmu sapa? Nah iki halus iki. Kula Niken Om. Niken ya iki mau. Ya. Kowe niken sapa? Kula Kowe ki niken salindri, kowe niken gedhok lindri. Niken Sledri. Niken Seledri. Kula Niken Asia. Saka ngendi sayang? Saking Gunung Saking Kidul. Gunung Kidul, kowe Gunung Kidul. Nggih. Gunung Kidul. Isih sekolah? Rongkolah. Syukur. Mboten mung sekolah, pun rongkolah. Syukur. Iki pinter ngeles kok iki kok. Ora ngeles tok privat barang iki. Ya, maksudnya iki wis lulus. Sampun. Wis di bojo. Sampun. Sisihe gede. Nek iki urung ndek bojo kok, Mbah. Iki. Iki urung ndek bojo iki. Jenengmu sapa, Duk, sayang? Via. Oh, kaya wong lanang. Aja kaget jenengan, aja kaget jenengan. Iki pita suarane baru operasi ya. Kuwi dhisik iki Kaya lenggana aku biyen ya ngono kuwi. Wedok no baru Tia. Jenengmu? Jebul ngetholang. Via. Ya. Saka ngendi? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nggih. Mbok sok meneh yen masuk angin rasa melu. Niki dasaran niki Kowe ngoten iki iki. nyuwara apa glegeken? Gunung Kidul. Nggih. Wis lulus kowe mesti Nggih. sekolah. Nggih. Terus iki jujuk kowe wis duwe anak. Nembe setunggal. Lagi loro. Nembe setunggal. Lah ya lagi siji. Nggih. Lagi Pripun? Siji kono, siji kene. butuh donatur apa ora? Nek sakniki dereng. Ngenjang kula WA. Wis esuk-esuk di WA. Iki ngejane tawa nek iki Mbah aja kaget Iki jenengan. padu tenan iki. Kandhani. Pendak iso bojoku nyekel HP kok buka. Terus ana kontake dheweke piye? Nggih. Aja WA. Lah terus Miset. Saiki iki yo nganu ya. Apa surat ketok yen wong kuno. Aja nduk aja ya. lah Aja terus ya. napa? Ya engko wae ya. Oh. Nggih. Kok rampungan. Engko bar main ya. Nggih. Aja mlayu lho, Mbah. Ora sudi kowe ngundang Mbah kok.
Ya om apa piye jare pengen AIV. Bocah seneng karo bal liyane ngeleti apa meneh. Ngundang ya kepenake ya sayang. Ayen iki bawa iki prawan kalem iki. Iki jek perawan nek iki. Jenengmu sapa? Kula yoga. Oh, tenan to. Sing wis kanggo karo urung iki ketok. Kanggo napane? Maksudnya kanggo suarane karo durung lho. Kowe lak ket mau urung nyuwun. Jenengmu sapa jenengmu? Yoga. Mantan Panglima TNI. Tuh, Yoga. kok iso mantan Panglima? Oh kayak Pak Yoda ding ya. Beda. Daleme ndi, Nduk, sayang? Kula Magelang. Asline Wonosari. Sakniki teng Magelang. Gunung Kidul. Magelang. Nggih. Saiki ning Wonosari. Asline Gunung Kidul. Sakniki Kowe iki jane penduduk Indonesia apa dudu? Tes Indonesia. Omahmu Magelang. Sakniki nggih. Terus Wonosari, Asline. Gunung Kidul. Nggih, Wonosari Gunung Kidul. Ngono lho Mbahmu denger ora Mbah? Disambung, Mbah. Piye iki piye? Niku asli kelahiran Gunung Kidul. Wonosari, Magelang kelahirane. Wonosari iki kabupatene Gunung Kidul. Kok sik kelahirane Gunung Kidul, tapi daleme teng Magelang. Omahe ngendi? Magelang. Gunung Kidul. Kowe iki duwe anak buah kok ora hafal. Omahe ndi? Omahe mbokne kuwi Gunung Kidul. Angel, sik marake butur pindah gon weh. Ya wis ora apa-apa kepenake ya Yuda. Kok Yoga. Yoga, Mbah. Lah ya omongane wong tuwek iki kleru ora kena. Ya yoga kepenake ya sayang. Nggih. Sedikit berkumis. Wong wedok ki anggere sedikit berkumis setia. Setia setiap saat Rexona. Malah iklan. Nggih, sinten panjenengan Mbak Yu? Iki cek Sugeng dalu, Pak Di. Ngenomke sithik mau Mbah. Nggih sugeng dalu. Naminipun sinten? Dalem Tia. Tia. Nggih. Tia kemawon menapa wonten Tia ganepanipun? kemawon Tia. teka Aos. Saking pundi? Saking Gunung Kidul ugi. Gunung Kidul, Gunung Nggih. Kidul. Kula mboten satanglet genah ketok panjenengan pun kagungan garwa. Sampun. Sampun manak pinten? Sampun ping kalih. Wis deleng. Garenge kepo kalau. Garenge Aku biyen pancen melu kempo. kepo. Kepo. Oh tak kira kempo. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Mbak Nggih, Yu dalah sampun rawuh sami-sami. wonten tlatah mriki gawe ngaken Nggih. swasana. Nggih. Matur nuwun. Panjenengan sinten Ibu? Loh, karo mantune dhewe kok ora hafal lho. Sapa? Iki ki bojone Gareng Tralala Wonogiri lho. Kowe kilap kowe. Karo Bapak Marotuwa apa? Sik. Gareng tralala sing biyen apa sing saiki? Wis saiki. Bojone saiki. Gareng Sangkuriang kae lho. Lah ya iki bojone sing saiki. Iki ceritane nang gone kono ninggal kathok tulisane SMP Muhammadiyah Mundilan. Tuwuh damar sing kenong. Ora iki bojone tralala saiki. Sing dhisik, ha saiki wis ora. Lho saiki iki entuk putuku e. Lah ya tak thuk nek ngono wis kono alamat. Tralala iki bareng ketoke. Pak niki putu sampean wong edan iki aku. Wong anak kok ngepek putu. Nggih, jenengmu sapa Nduk sayang? Kula Tarni, Mas. Kula Tarni, Mas. Tarni Mas. Oh, Nggih. adine Marimas. Nggih. Minuman. Nggih, nggih. Jenengan nggih. iki dinomke lho diceluk Mas, ngoten lho. Aku mung dinomke wong malah wedi kok. Mesti ana sing diarah. Nggih. Saking pundi dalemipun? Gunung Kidul ugi. Gunung Kidul. Leres. Riyen mantanipun tralala. Nggih tuwuh damar. Nggih, mboten napa-napa. Lelakon wajibe mung dilakoni. Wisne. Nggih. Anu sekecakaken njaluk tisune, Nduk. Awakku ndledek kabeh ra iki. Tisu Malah nangis. Iya. tekan ndi. Lagi setengah mateng. Aku ngomongan karo Sinden iso nrocos kabeh. Kelingan, aku kelingan sing iya-iya. Sing ora-ora kok sing yo. Iya kok ora. Iya. Wah, mah Ngapa? tatahan lawas. Kerep temu. Ora ning ya wajib dimene apa kuwi dimene adil. Heeh. Naminipun sinten Mbak Yu?
Nggih, mbok pilih sampun kesupen Mas Gareng. Inggih, Kula Lilia. Lilia. Nggih, tangganipun Bu Yati Pesek. Nggih, Mbak Lili iki biyen kerep kepethuk. Nggih. Nggih, Nasring. Sakniki ya kepethuk. Ora ya delalah kersane ngalah rezekine bengi iki kepethuk. Nggih, lah nggih. Mbak Lili. Mesinipun mboten Gunung Kidul nggih. Aslinipun Gunung Kidul. Oh, aslinipun Nggih. Gunung Kidul ning Kalormin asring kalian Mbak Yati Pesek. Nggih. Waduh, sekecakaken Mbak Ayu rawani Matur aku. suwun. Arek iki rawani aku. Lah priye, Mas? Ayo wong paling ora selevel. Oh. Loh. Dhuwur kono apa dhuwur jenengan? Yo aku sing gocek ing ngisor. Iya. Wes kuwi mau. Kuwi telat sajene apa piye cah? Lah pripun? Ora ditakoni jegureng tok iki. Jegureng ora medeni iki lho niken iki lho. Wong ayu kok ulatahe ora tau bersih. Mula ndang duwe pacar. Ah wis akeh kok. Kok wis akeh, wis duwe kok wis akeh. Gelem karo Yusuf. Aku sing wegah. Kowe iki tak promosike kok. Masalahe adoh nek cerak ngono ya. Loh, cinta itu tidak memandang jarak. Gelem karo Yusuf kuwi gampang dihapusi. Gampang dihapus iki piye? Bu, mbok apa-apake manut kuwi. Masa? Heeh. Rono nyedak. Wis tak Mama ndek mau dicedhaki nganu-nganu. Ora nek saiki ora. saiki wis panas.